anu gudang mriko teng anu Sragen nggih teng Temanggung nggih kalih teng Boyolali niku Mas. Nggih tepi-tepi nggih. Nggih. Lah daleme Mas pundi? Kula mringin, Bu. Oh, mringin. Niku napa Bu ncelang niku teng anu niku polybag niku. Nggih. Elah ya. Nak damel kegiatan nek nggih Bu. Nggih. Monggo Mas nggih. Tak mriki niku rak nggih tumbah nak damel bumbu lek ora di anu niku Mas. Nak mriki tumute Wonosegoro napa Wonosamudra niki? Wonosamudra. Wonosamudra niku kecamatan nggih. Nggih, kecamatan. Wonosegoro nggih kecamatan. Nggih, tapi ndek wau ngoten nggih kecamatan Wonosegoro tapi kan pun dipecah kan pun nenten bangsane 6 tahun, 7 tahun pun salah mecah. Ini cakete kalih Bancak nak mriki niku nggih. Niki terbatas niki Semarang Mas. Niku kalian niku pun terbatas anu Semarang. Berarti nak kalih Bancak jembatan nganu niku wau nggih. Ngandhap mriku wau. Nggih, sing keng anu niku wau Mas. Ajeng munggah ngidul niku wau. Nggih. Pun terbatas niku pun derek Bancak Semarang. Lah nak
mriki ndereke Boyolali. Tapi tane tasih 3 ngeten iki tasih kathah, Bu. Oh ya neh, Nggih. nggih cekapan tapi nggih mboten asa tenan nggih mboten, gede tenan nggih mboten nggih. Cekapan jenengane nggih 3 kados ngeten. Ngoten. Tapi nek sing panture niku nggih 3 rendeng biasa. Lah niku mboten dialerke teng masyarakat ngoten niku, Bu. Lah niki nggih teng masyarakat lha niku pralon kenggen kula niku lek kalih mengke sing jurusan mriku teng Mesola Mendete mriku. Pinggir nggih. mriku. Masalah niku wau. Mesola niku yang sak dusun mriki nggih mundhute keng mriku, Mas. Nggih nek ngeten iki anu dipateni sing dinggo nika damel siram-siram. Nah, dalu nggih dipateni sekedhap damel siram-siram. Ngoten niku. Niku gadai pribadi nggih, Bu. Pribadi. Niku pokat niku mriku sing sak kidul Gunung Jati nggih bibitan bangsane 700 batang. Kathah nggih, Bu. Nggih. Dene. Dalam sak batange niku 400.